Ya, kasih jalan mobil. Ya, dikasih jalan. Ya, apa?
Ketulungmu marang jemukan kebangan rontok paring onotunyuk lerbing dosar tulung torong hanyakan pasing pasing
Ya, Devita. Pripun, Mbak? Pripun, Mbak? Apa? Apa nih? Piye? Apa? Pedes manis. Oh iya. Pedes manis. Ditau enten layang, Cak Pena. Apa, Mbak Ibi? Hakim Ma'i minta lagu. Oh, sponsor Cak Pendek. Ma'i minta lagu Rungkat sama Satu Rasa Cinta. Emang gitu, Ibu Pinagani. Oke, cos mariko dumateng pramana sutoso budaya bilih siang punika kawula sak kanca karawuhan Ki Ganesh Sutomo matur sembah nuwun. Ya, Mas Ganesh, kowe ning jopo oleh dalan. Ning kene anak buahku. Mau apa, Dek? Oh iya, titir semilir. Mas Ganesh monggo katurane karo mien. Oh,